Bujuluru al artisnya dari New Chandra Pesona hadir. Lanjut. Ada Mbak Tiki dan juga Puput Cahyani dan juga Om Gita Boco. Gua kayak tenang gue. Kayak bandar ya kayak. Ayo ayo ayo. Gendang ngadeg. Kita aman. Terakhir. Monggo monggo. Tapi ya tapi. Hei kabeh hei. Hei kabeh hei. Abang biru lampune disco. Awakku ruke mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang, sing tuwa njur wegah ditinggal. Umat ora bisa delok dino oleh rono, delok dino abang biru lampune disco. Awakku rude mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang, sing tuwa njur wegah ditinggal. Delok dino oleh rono, delok dino baline ngene. Abang biru lampune disco. Awakku rude mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang, sing tuwa njur wegah ditinggal. Delok dino
sedina kanggo wong liya. Lagi. Abang biru lampune disco. Ojo sing enom jaluk disayang sing tuwa wegah liya. Sampun. Wes. Bubar. Lagi. Oh, lagi. Aduh. Abang Lagi. biru lampune disco. Awakku rumas, duwe bojo loro. Ojo sing enom jaluk disayang sing tuwa wegah liya. Siramu berrapi sotur,
kuras habis. Sampun lagi kok ora enek enteke. Oh. Pak RW, jenengan latihan seminggu berapa kali Pak RW? Kok saiki lancar lho? Latihannya nang Empang. Oh, latihannya teng Empang. Dadi nek bengok-bengok ira ngrebeki tangga. Oh nggih. Nek Pak RW latihan teng Empang. Sok ning Empang. omah barang, tanggane sok Ya berbeken. Allah. Koncoku Dik latihan sak lagu lho entek wedhus loro. Emang iya? Heh, aku ora bayar kok. Oh, Pak RW. Paling bayar listrik 200.000. Entek wedhus loro ora iso. Karo kuota sithik. Malaria, apa malaria sedina rasane seminggu ning nyawa marani lembu numpak nukar mlakune ngelon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak ala waduh biung anakmu kaya wong kemblung kapan dikopareng pitulung iwak tetep lebu ning karung kebacut alias kaduk Ngentek sawah ngentek ke kampung kita goyang lagi bro. Nyung Chandra Basona audio sound system Popayu matur thank you matur kasih dan juga audio video syuting cerah foto Sajio Selek. Yen
kang ayu ojo guyang guyu lali wayah lali peto tangen-tangen rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih burung yen burung tak trimo gantung Ning wit krokok. Pak RW lho senengane kesusu ngono kuwi lho iya Iki- ya dimaklumi Mbak Oh, nggih. kadang-kadang so enek klera-kleru Oh ya siap lho wong aku siap ya udu penyanyi mungkin mungkin nek jenengan penyanyi malah bahaya malah iya kok MC ne ra Niki, payu malah bar niki Pak Junedi, Pak Tentara TNI kita dan juga Bapak Haji Panjaitan, yuk lagunya apa? malaria opo malarindo setino rasane sawindu ning ngamari kelemu numpak dokter mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak ala waduh piung anakmu kaya wong emblem kapan iko paring pitulung iwak tetep mlebu ning karung kebacut alias kadung ngetekke sawah ngetekke kampung Suwuk Mas. Oh, matur nuwun sami-sami Pak RW. gandeng rada tengah kene apa pondok? Ojo gondelan. Oh ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam mimi susu. Susu janda. Rasanya agak gimana? Susu perawan lah rasanya luar biasa ya toh. Oh Pak Haji monggo ada yang hafal monggo bosnya nyanyi. Monggo Pak Haji. Eling-eling ora lagunya aku. Tetes banyu ning kemoto aku nangis ketiban ondo. Rawan barang wis kawin anakmu saat kandang Pak Haji. Karung-karungan perawan rondo. Rondo tengah ada. Uang ini orang-orang melok gawe, melok ngomong, kamu rondo-rondo ne ompong, duwe anak segede kingkong. Uang ini orang-orang melok gawe, melok ngomong. Bisa goyang lagi bro, New Chandra Basona. Pak Haji, monggo Pak Haji. Wayah menangkap bal-balan ya kedet
rondone ompong duwe anak segede kingkong mengkini orang-orang melok gawe melok ngomong Beto bapak iya deh kabeh kuwi dadi Pak Haji resiko Royal lagi bro Pak Haji Netes banyu ning moto aku nangis ketiban ondo awan tak ilmu tondo bareng wis kawen anakmu sak kandang sapiranda orang-orang melok gawe melok ngomong rondone ompong duwe anak segede kingkong anggi-anggi orang-orang melok gawe melok ngomong orang-orang melok gawe melok ngomong rondone ompong duwe anak segede kingkong anggi-anggi orang-orang melok gawe melok ngomong Pak Haji matur sembah nuwun de Anggita ora kondur dhisik ayo ning gone sesepuh yen aku kangen Terima kasih Pak tambahin. kangen karo sliramu Semuanya harus ngasih aku. 50. tak sawang-sawang do Tambahin dulu. fotomu ning Suruh nyawer. Opo kowe ra krasa tak Puput. batin saben dina ra Iya, Dek. bakal ilang Napa, Bu? cintaku kepadamu. Opo kowe ra krasa tak batin Yakin? saben dina ra bakal ilang cintaku kepadamu. Tapi bohong. Anggita Ya, opo ditagih buke iya. jare Abis ini. ABG tua Kok ABG tua, Bu? ha ngerti Itu aku ABG tua itu MC-nya. ya iya gara-gara ngerti aku dadi ABG tua Oh iya, cocok. kok ketok tuwek banget ta Bu Oke. iya so kowe ning kono ya panas-panasan Ntar aku gosong. Gak apa-apa, Pak, aku kuat. dolanku Ora aku lalu yen aku kaduan dok pacar Cinta, anake Ci. Pak Tut. rada rene gak nyandak sinyalnya Pecah ana ing Git. pinggir Nah, gini. perapatan. terminal Madiun Ngawi roncolanku ora bakalan aku nglalekake Jaman kowe janji karo aku. Oh, oh. Kowe
ngono bae. Kowe ngono nduk, kowe ngancani bapak sepuh-sepuh, Bapak Halim. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang nduk bojomu ning HP-ku. Yen aku kangen karo sliramu, tak alos-alos pipimu ning dompetku. Bisa goyang ya bro, Chandra Pesona. Terminal Madiun Ngawi gonjolan lan aku nglalekake Duwe pacar anake patu kira bakal pecel ana ning pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi gonjolan aku ora bakalan nduk aku nglalekake. Pak Haji Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang nduk fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, alos-alos fotomu ning dompetku.
sawandok fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak alos fotomu ning HP-ku jan kompak Kijing miring riyen, kijing. Ada Jarwo, jangan kemana-mana. Bah, kamu di mana? ini mbah mbah rapopo ini ndek niki buke sing nyuwun niki bapake mungkin jam nyawer bapake jam nyawer niki buke nyanyi niki bude nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa nduk aku kudu sambat karo sapa
Bos lagi ora tau joget. Iki dulurku lanang ben nyanyi ganti. Ora sampean gantian. Pak RW wis ket mau. Toro ratri setiaku aku so anduweni. Pak RW gimana? Marang saatnya Sulasmi wasek bro. Makasih bos lagi. Goyang Bapak. Pak RW piye?
Ya ngono, ora nyanyi bayar. Pak RW. Wong nyerah. Pak RW nyerah. Pilih bayar. Bos Leki. Siang pantoro rati nong eleng manis sing ati asyik yaku bisa aduhen mindo marang sang pupu cahayane Mas Manten, Mbak Manten punya lagu enggak? Alah, sing sabar ya Nduk. Oh Pak Dejarwo. Pak Dejarwo. Pak Dejarwo lari-lari mulu. Bapak saya nggak bisa lari. Seksi repot tak ya. Tombok Wasik bro. Kisah goyang lagi bro.
Indonesia.